Ngegelno bokong kok 450. Kok iso 450 iki? Loh. Ya murah to. Lho ngaku ndek ngene ning gone Mbak Rama. Heeh. Lho nyewa bale. Nyewa bale. Iya. Entek pira? Entek piro? 800. Ning gone Yisuyik lho. Sik ah. Nyewa bale. Ya iso nyewa bale ning gone Yisuyik. Nek iku ya ora nyewa bale ah. Lho nek kon anjene aku nyewa bale tanggo turu. Bayare 800. Iki ya turun karo benggek. Wah kok ngono. Kok iso? Iki alhamdulillah Ya. jadi tunggoni. Wah, saiki ne dalam rangka sedekah bumi. Sedekah bumi. Ya nyedekahi bumine. Ya. Ya toh. Ya. Muga-muga sukses selalu. Heeh. Apalagi saiki ne simbah sing tuwa-tuwa ya ngagem mukena. Ya. Ya toh. Ngagem mukena nggih Bu nggih. Lah, Jilbab. mertandakno nek wong muslim. Heeh. Kaum muslim kabeh. Ya. Ayo tingkatkan takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Lah ngene iki enak-enak. Piyai kene gelem selawatan. Muga-muga cikal bakal desa kene ngabulno apa sing disuwun. Heeh, amin. Purun Bu selawatan. Purun. Sareng-sareng nggih. Heeh. Sholatu salamullah. Iso apa ora kowe? Lho kok iso apa ora? Kowe ngejak aku? Lho balane kok ora ngejak. Ku masaku. Lah sing ibu-ibu kene do nyaut kok ndekne gak nyaut iki piye? Sholatu salamullah ala toha rasulillah. Pondokan tenan iki. Lah iya aku pondokan. Sholatu salamullah Ala yasin habibillah. Pinter cah pondokan tenan saiki. Aku ki mbuh ta iku. Lho, mondok lho. Wedan tenan ya. Tenan lho. Lho mondokmu nanti ta? Alah Tebu Ireng lewat. Lho, Kajen lewat. Wih. Oh, cah kene kok. Kene mondok bayar seminggu 8 juta. Lho, mondok nendiku? Loh, mondok Makem? ora. Sarang ke Madu? Ya ora. Lah mondokmu nendi? KSH. Ujungnya wong loro nyok. Mondok-mondok loro ora mondok jenenge ora mondok ngaji. Lah munine dokter, Mas sampean harus mondok. Lho, berarti kan pondokan. Lho, berarti weh anu ya. Ya iso. Iso tenan. Iso. Jajal tak baleni bensin cetha. Iya. Sholatu salamullah Ala toha rasulillah. Sholatu salamullah Ala yasin habibillah. Kawitane maca bismillah Pungkasane alhamdulillah. Pinter tenan. Iku ucape wong ahli ibadah. Sok yen mati entuk barokah. Berarti pinter Purwokanthi kowe. Bisa insyaallah. Wong Purwokanthi nek ngarep A, Gurine ya A, nek ngarep I, gurine I, nek ngarep O. gurine ya O. Pinter cah iki. Lho aku kok. Cara dimodifikasi ya iso kowe. Iso. Lagune selawatan Heeh. ning saire beda. Ya wis ah. Tenan, Sak njaluk tak proteem tak jawabe. tenan. Iya. Iki rambut basane apa? Iki rambut abasane rekemo. Yen bengi kudu ditata. Nek gak ditata nggo susah tumo. Ya sampune kudune liboi ya. Lah clear. Clear. Heeh. Wah, pinter tenan. Ya. Iya, Teng. Iso tenan berarti. Iso ah. Iki gulu basane apa? Iki gulu basane jonggo. Saben dina nggo mlebu sega. Pengen mati nguntalo boto. Iya nek duntali boto ya modar. Lah iya. Oh tiba ya. Ayo tiba ngono lho. Urut cah. Iya. Cah kene kok. Iki tangan basane apa? Iki tangan abasane asta. Tangan tengen nggo muluk sega. Tangan kiwa nggo grok-grok guwa. Ana kok tangan kiwa nggo ngrogoh guwa. Heh. Eh? Ngupil.
Kok iso pikiran aja jorok. Kowe kok mbok urut kok iso ae. Lho iso mbok urut kok tukang pijet kowe ku senengam kok. Iki weteng basane apa? Iki weteng basane madaran. Yen esuk kudu sarapan. Nek ra sarapan mesti kroncalan. Ya mesti krucuk-krucuk. Krucuk. Ah, kroncalan ning jero cacinge. Kaya iku kaya mangan mie ngene iki ya. Krucuk-krucuk ngono ya. Pokoke ngono. Iso tenan kowe. Iso tenan ah. Ngisor weteng jengene apa? Ngisor weteng aku ra wani. Nek wani ndang jawab apa? Tak jawab tetep ora wani. Jare wani jane ora kowe iku. Tak jawab ora dipatek sandal piye? Lho jare dagelan profesional. Takok sembarang ning aja ngisor weteng ah. Lah kok iso apa ora? Gak iso. Nara iso kowe manggon ngarep, aku sing mburi. Ngono. Nah, Tenan wani kowe? wono apa ora wani? Wong cah pendidikan dhuwur kok. Ditani. Lho, kowe ora sekolahku pendidik. Lho, sekolahmu pendidik tenan. Lapo trimo SMA. S1. Lapo trimo S2. S2. Lapo trimo S2 pentit. Lho, S1 S2 ora kok. Lah iya, pentit. Apa? Menek palistrik. Lho dalah. Iku dandan listrik. Lah iya. Wani tenan. Wani. Iki ngisor weteng basane apa teng? Arep tak jawab rapatek mentolo. Kena apa rapatek mentolo? Gedhi dawa bengkong kaya telo. Apa? Mau aku nek jorok ngono iku. Lho kok jorok lah apa? Lah iku mau sing gedhe dawa bengkong kaya telo apa? Ora ngerti. Apa? Oh sikilku. Lho gedhi dawa bengkong kaya telo. Rumangsaku tek sikil. Alah mukane iku. Medeni wong iku kok senengane. Lah ya disolawatno sing kepenak. Heeh. Pripun, Mak? Hati-hati, Mak, nek kesogrok lho ya. Gene Bu linggih kono kok gak sida terus ngaleh. Nek kesogrok. Hah? Lagu-lagu. Lagu-lagu Ngersake napa? ngersake napa? Heeh, Ndek sore teng Caping gunung. Gubuk asmara. Gubuk asmara bojo Bojo loro gubuk asmara. Sampeyan apa, Bu? Caping gunung. Bojo loro. Pak Yoga. Bojo loro. Separo nabuh bojo loro, separo nabuh gubuk asmara. Ya gemplontang ah. Kok iso? Lho nate teng Kalimantan to, Bu? Oh, sareng teng pundi? Kula nggih Kalimantan. Saya di Pangkalan Bun, tepatnya di Sukamandang. Kalimantan Tengah, Bu, nggih. Oh, Jambi yo aku yo duwe omah. Lho. Aku Jambi. Omahmu akeh teng. Ning gone Pal 5, Bu. Pal 5 ngidul terus ning gone Mandi Angin. Depan Koramil niku omahe Puskesmas nggih. Masamu omah pirang-pirang. Iya. Lah, nek kowe ora nyanyi mbanding ah. Sing kondang nyanyi kuwi dulurmu lanang. Mosok Lho. ala pawakan kaya taju jagung. Wah, kowe ora ngerti piye. Ndekne ora di WA, iya le. Ora mah bakalan tekan kene. Jajal WA-an. Walah, pakai takun tek. Alah lah dalah. Lah ndek takon nyerlok jare seloke karek 6 jare wis payu kowe. Tunggale aku mangah. Lah apa? Jaluk seloke. Wah, aku urung kulaan ngene ngono. Lah iya. Iki. Bubuk. Bu. Lho, ajeng temu ndi, Bu? Ajeng nyawer. Menawa HP nyawer. Aku mau sore diambok, Teng. Kula niku mboten fanatik saweran, Bu. Oh, nggih to. Kandhane Mbah Kyai. Nggih to. Wong nek kepengin mlebu swargane Gusti Allah, siji salat sing tekun. Loro ngamal kanthi ikhlas. Iya. Nggih to. Lah nek jenengan wis salat nganti tekun, nggih to, karek ngamale. Lah nek pengen jenengan mlebu swargane Gusti Allah, monggo mriki 2000. Ya tunggale njaluk saweran. Kok iso? Iya, ya diaturi gubuk asmara karo nyeluk Kang Roman. Lho. Kok wis brusus? Ya Allah Gusti, percaya. Lah iya lah nek 2000 ikhlas apa ora dadi barokah to, Bu? Lah nek sejuta ora ikhlas ora padha mawon. Jalan sakmono tinupake piye? Ya mbuh to. Lah apa? Pun aturi selendang biru nggih. Oke.
bersama Oka Sotik Suwirata Wedok Satria Audio Profesional. Iya kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong apa te nyangga katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja mbok kandholi karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnamu. Rangga Budaya Masih Satria Audio Oka Video Shooting. mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong apa te nyangga katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing aja mbok kandholi karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnamu selendang sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnamu selendang biru